ya habibi. Sandang larang, mulane bapak-bapak pada golet kerjaan, ibu ne ora serantak nang umah kepengin metu, ya pada golet maisa, golet penguripan nafkah dewek-dewek. Pak nyong ora serantak ngenteni rika, golet-golet nyong kak metu. Ya sengono, ibu-ibu pada regudukan pada dodolan, ning ora dodolan gedrang, ora dodolan duren, ibu-ibu ora duwe apa-apa, duwe ne mung siji, sing manggon nang gumandul gandul gue mau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin sayyidil ghurri muhajjalin ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Qallallahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minash shaitan rajim, bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram, laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa sami'ul basir. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nas afsu salam wasilul arham wad'imud du'am wasallu bil laili wan nasu ni'am tadkhulul jannata bisalam. Allahumma wa qala aidan man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Allahumma ya rabbal. Amma ba'da hadratal muhtaram al mukarram sang yening para alim para kiai wonten ing Karang Gedang Karanganyar Purbalingga nggih ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Rama Kiai Ahmad Salimi lan sedaya dewan masyayikh murabbi ruhina asatid asatida guru ngaji guru TPQ ingkang tansah kula hormati ranting Karang Gedang dewan suriah tanfidiyah ibu muslimat fatayat GP Aksor Banser rekan-rekan kita ibu IPPNU yang saya banggakan ingkang tansah kula hormati sang yaning para sesepuh bini sepuh kasepuan ingkang tansah kula hormati rasanipun pangembating praja pandem pandoming kawula dasih songsong agung wonten ing Forkom Bincang Karanganyar ingkang tansah kula hormati ibu camat yang mewakili ingkang tansah kula hormati Pak Slamet Wardoyo yang saya hormati yang saya banggakan dari jajaran Polsek dari jajaran Koramil yang terhormat Bapak Kapolsek Bobon dan Ranil jajaran Babinsa Babin Kamtibmas yang sama-sama kita hormati pemerintah wontening pemerintah desa Karanggedang yang terhormat Bapak Hasib Setiadi ingkang tansah kula hormati dalas doyo perangkatipun pamong prajanipun lan sedaya jajaran panitia yang saya hormati lan warga masyarakat Karang Gedang warga masyarakat Karanganyar sedaya para penduduk-penduduk suwarga. Ya memang wajah-wajah niki wajah-wajah sing mesti mlebu suwarga. Mungkari pantes apa orang. Memang wajahe wajah ahli suwarga. Semoga-moga barokah ngaji, barokah tholabul ilmi, barokah seneng karo Kanjeng Nabi dadi wasilah kula jenengan gampang suwargane. Allahumma ya rabbal alhamdulillah.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala. Ya Habibi, ya Muhammad, ya Rusal, Hafidhaini. Ya Habibi, ya Rusal, Hafidhaini. Sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad. Panas-panas kok gerimis. Yang recara mungkuna jarang aran udan ketek ngilu. Ibu ya, semoga mungkin tadi berkahi masyarakat Karanggedang. Allahumma, Allahumma sallallahu Muhammad. Masyarakat Karanggedang niki memperingati sesuatu yang muskil, mustahil. Dicerna karo akal kita sing ora mampu, dicerna karo logika kulon jenengan sing ora anjuk anggone mikiraken peringatan Isra wal Mi'raj. Ngaji seliane Isra wal Mi'raj niku gampang. Misal bulan mulut jenengan ngaji nang bulan Rabiul Awal. Kanjeng Nabi lair ana ing Mekah dina Senin 12 Mulud. Lah ingkang rama asmane Sayyid, ingkang ibu asmane Siti. Nggih napa nggih? Ngaji muludan kue gampang. Ngaji peringatan tahun baru Hijriah sing ngancani Kanjeng Nabi hijrah wonten Sayyidina Abu Bakar dadi saksi, Sayyidina Ali dadi saksi. Ngaji nuzulul Quran, Qurane ana. Ngaji perkara mulut dan bayine ana, dukun bayine ana, sing maringi susu sambung kepada Kanjeng Nabi ana. Ngaji perkara mulut dan jenengan maca kitab Al-Barzanji rampung. Ibu maca kitab Al-Barzanji sing diwaca Al-Barzanji, karena sing ngarang maulid Al-Barzanji asmane Sayyid Ja'far Al-Barzanji. Mulane kitab jenenge Al-Barzanji. Nek masyarakat Karanggedang maca Al-Barzanji jenenge Berjanjen. Kula cilik be kadang lan mikir kibune mangkat perjanjian apa nu perjanjian. Oh jebule sing diwaca Al-Barzanji. Kitab jenenge Maulid Al-Barzanji, karena sing ngarang adalah Sayyid Ja'far Al-Barzanji. Ngertos nggih Bu nggih? Ngajak ngerti ini mung ayu ting ting tok. Ya kudu ngerti sing ngarang Maulid Al-Barzanji sapa? Sayyid Ja'far Al-Barzanji. Bapak-bapak senengi Maulid Ad-Dibai sing ngarang sapa? Imam Wajihuddin Abdurrahman Ad-Dibai. Lare-lare niki grup hadra Simtuduror, sing aran Simtuduror sapa? Al Habib Ali bin Muhammad Al Habsyi. Ulangi, sing aran kitab Simtuduror yang lare-lare niki niku namanya Al Habib Ali bin Muhammad Al Habsyi. Ibu nggih. Ngaji perkara mulut dan gampang. Kenapa? Ngaji sesuatu sing ana buktine, ana saksine, dikaji masuk akal. Oh, anggere nyong maca Al-Barzanji jebule ketemu. Ketemu apa? Jeng Nabi riwayatnya bagaimana? Biografinya bagaimana? Lahir Kanjeng Nabi dukun bayine sapa bae? Sing memberi susu sambung siapa? Wonten ibu saking Bani Sa'din namanya Halimah. Sinten? Halimah. Dadi ngerti nang kono, anak ibu-ibu awake rada cilik, awake rada gering. Dari Bani Sa'din pada metu kang desa-desane kabilah Bani Sa'din pada metu mergane anak krisis larang sandang larang. Mulane bapak-bapak pada golet kerjaan, ibune ora serantak nang omah kepengin metu ya pada golet maisah, golet penguripan nafkah dewek-dewek. Pak nyong ora serantak ngenteni rikang golet-golet nyong tak metu. Ya yes, ngono, ibu-ibu pada regudukan pada dodolan, ning ora dodolan gedrang, ora dodolan duren, ibu-ibu ora duwe apa-apa, duwene mung siji sing manggon nang gumandul gandul kuwi mau. Goleti bayi-bayi sing kelaparan, goleti bayi-bayi sing ora disusoni nang biunge.
Mien urungan susu sapi, urungan susu kaya seprene lho. Susu sapi mien mungkin ada, dulu ada, tapi ora kaya siki. Ana susu bubuk, ana susu formula dan sebagainya. Nang kaya toko-toko didol, mien paling meres susu sapi besing duwe susu sapi, susu kambing besing ana duwe. Lah siki senjatra. Siki malah ibu-ibu mau nyusoni bocah-bocah gara-gara menjaga seksinya, menjaga awaknya tetap ramping. Akhirnya bayi ini dipasrana maring sapi. Mulanya aja kaget. Quran mengatakan haula ini kamila ini, bayi disusani nang biunge minimal selama 2 tahun secara sempurna. Tetap digendong disusani bin ada ikatan batin dari seorang ibu. Hari ini ibu-ibu pada penjorangan, pada nganggo wudele dewek. Bayi ini pasrana urungana 2 bulan pasrana maring sapi, urungana 3 bulan pasrana maring sapi. Akhirnya bocah gede nih kaya pedet, kaya pedet. Diperintah apa jawabannya kaya pedet? Bocah ngaji mo, sholat mo, angkat traweh mo. Mergane sapa cilik disosok nama ring sapi. Lah niki lah ngene mengki. Kalau memang itu gara-gara karena penyakit, gara-gara memang darurat, monggo kerso. Tapi mbok ya, tetap seorang ibu memberikan air susu ibu kepada anak-anaknya. Soro bahasane Quran, haula ini kamila ini 2 tahun secara sempurna. Ikatan batinnya ada, ikatan ati maring bocah juga ada. Kan orang mau nyusuk-nyusuk natok, orang mau dipelentek-pelentek natok. Tapi juga ada betongan nih wong tua bocah, sing pinter, sing bener bocah. Lagi bung ye, ye. Ono ibu-ibu pada regutukan dari Bani Sa'din. Wonge pada ayu-ayu, lemu-lemu. Tapi rombongan sing metu kang kobila Bani Sa'din ada ibu liane lemu deweke kering jenenge Bu Halimah. Ning utuh Halimah karang gedang. Bu Halimah mim Bani Sa'din liane lemu ibune Ibu Halimah kering. Lah gue memberikan air susu kepada bayi-bayi sing ora diopeni nang biunge. Apa no bayi ketinggalan biung, apa bayi ditinggal biung dan sebagainya. Ibu-ibu menawarkan susu bayi, apa banyu susu, menawarkan banyu susu. Jadi ibu-ibu pada metukang desa-desa pada iter banyu susu. Ya masa iter susu lanjah ayong nang kuping ayong ora pik temen padha metu iter susu. Iter banyu susu Bu Halimah kabeh rombongan iki kok. Liyane padha payu banyu susune, liyane padha payu banyu susune. Bu Halimah urung payu-payu karena wong tuku yang deleng-deleng sapa bakule, ke bakule lemu, gemoy, bunder, pipine menul-menul. Sing jelas mesti memang kok kira-kira ya banyu susune akeh. Tapi ke Bu Halimah wonge kering, cilik, sing mesti kepet. Sing mesti banyu susune ora pati ya akeh. Mulane Bu Halimah ora payu-payu. Tapi kersane Gusti Allah, keluarga Nabi bayi Muhammad membutuhkan banyu susu sambung. Bu Halimah urung payu-payu. Bu Halimah ora bisa adol larang-larang, keluarga Nabi ora bisa tumbas larang, tumbuh menangi tutup. Akhirnya orang yang bisa memberikan banyu susu sambung kepada bayi Kanjeng Nabi Muhammad sapa? Bu Halimah dari Bani Sa'din, mim Bani Sa'din, Halimatus Sa'diyah. Mergo kula jenengan maca Al-Barzanji ngerti biografine Kanjeng Nabi. Lahir mencorong padang, kaya padange srengenge tanpa pilih kasih. Padange rembulan anget sejuk dingin nyaman.
ora panas-panas banget tapi anget suasanane, damai hangat, damai suasana rembulan. Mulane ibune tak kita buka, anta samsun anta, anta samsun an, anta nuron, anta ik, anta mis, anta samsun, kau bagikan serengenge, anta badrun, kau bagikan rembulan purnama. Badrun kuwi artine bulan purnama. Mulane nang karo gedang aja nganti jejeran badrun karo purnomo. Wong artine padha bae, badrun ya purnomo, purnomo ya. Kaki badrun. Coba, anta samsun, kau bagikan seperti srengenge Kanjeng Rasul, padangi bangeting padang tur tekan sela-selaning lawang mencorong padang gara-gara lintang gara-gara sereng ngenge. Anta badrun, engkau seperti rembulan. Ketika siang ana serengenge, ketika malam ana rembulan, suasananya hangat, suasananya sahdu bulan purnama. Ibu kesengsem kalau bulan purnama, angger tanggal setengah metung latar, nyawang bulan purnama cerembok ana nyiblorong. Nyawangan ya Allah, indai bunder mencorong kaya kain luar biasa. Kita bisa kenal Kanjeng Nabi gara-gara para ulama. Mulane ngaji perkara mulutan gampang. Bayine anak, dukun bayine anak, bapake anak, walaupun nalikane Kanjeng Nabi umur 2 bulan di kandungan sampun dalam keadaan yatim. Piatune mangke di umur 6 tahun. Nggih, 2 bulan di kandungan Kanjeng Nabi. Ibu Aminah niku Kanjeng Nabi ditilar karo bapak Sayyid Abdullah umur 2 bulan. Kita bisa ngerti gara-gara siapa? Gara-gara ulama sing ngarang Al-Barzanji. Oh ya Mas ya. Kaya niku. Lah barokai sahabat, barokai perawi-perawi, kita bisa ngerti Kanjeng Nabi ibu nek berjanjenan kan kala-kala ya Bu ya, kala-kala muludan utawane lagi acara kekah. Diwacakna Al-Barzanji perjanjen, bayi ini dipotong rambutnya, diputer-puter wadai jarit, wadai jarit. Umur pirang dina? Pitung dina, karena ada kalimat kullu ghulamin murtahanun bingakikotihi. Setiap bayi sing lahir dalam keadaan tergade. Karena tergade mulane kudu ditebus. Tebus karo apa? Bingakikotihi kelawan akekah. Kelawan apa? Carane kepriwe? Tutbahu anhu yauma sab'ihi, sembelihlah hewan akekoh pada bayi umur pitung dina. Pitung dina ibune api kenge kabocah. Kaya gue ibune ngendika, "Mas nyong arep takon, napa Bu? Kan jenenge kekah kan urusane karo wedhus. Lah wedhus kan ora kaya pitik." Tegese larang regane, iya ya Bu ya, juta-jutaan mbora kae. Lah rezeki wong kan beda-beda, kene wis kobol-kobol wingi kae babaran, metu duit akeh urung sing bangsane bayi sesar, termasuk kula. 7 bulan kurang rong dina kayane. Kula niki, ya mulane kayane. 7 bulan kurang rong dina kula lahir bayi prematur kan duite akeh bayarane kae. Bayar rela larang lan nyong arep ngakek kepriwe ya Mas? Pripun Bu nek mboten 7 dina? Sayyid Sabik menerangkan boleh pada umur 14 hari. Berarti apa? Rong minggune. Nek syukur-syukur nang semingguane 7 dinane lahir, nomor 2 nang 14 dinane. Nek mboten umur 3 minggu berarti selikur dinane kelahiran. Nek mboten rosan deleng tanggalan. Kapanpun boleh. Boleh Mas? Boleh. Wis tuwa gedhe kaplak nang wong tok kekah, ndak masalah. Nggih, ora masalah, tapi afdolnya umur 7 dina. Nek mboten 14 dina, nek mboten 21 dina, nek mboten sedurung akil balik, wonten wis tuwa wis balik gedhe kaplak dikekah, monggo kersa. Itu urusane wong tua kagem
anak. Itu urusan orang tua untuk anak. Kenapa? Kekah adalah satu rasa syukur wong tua diparingi momongan. Ora kabeh wong niku bejane katus njenengan Bu. Gawe dadi. Kadang kala ora dijarek be dadi. Ake wong kepengin duwe momongan 2 tahun, 5 tahun, 10 tahun kepengin duwe momongan. Nganti dibelalai bayar larang ratusan juta miliaran mung daya-daya kepengen duwe anak bayi tabung gas dan sebagainya. Mung gara-gara kepengen duwe keturunan, kepengen duwe momongan. Mulani bersyukur sangat punya anak langsung dikasih oleh Allah tanpa hambatan, tanpa masalah, langsung dikasih karo Gusti Allah. Gusti matur nuwun Gusti, terima kasih ya, diluapkan lantaran akeko satu rasa syukur wong tua diparingi nomor 2 simbol sodakoan. Sodako mengamalkan daful bala wal amrod, penolak bala penyakit bakal lelunga. Nomor 3 mengamalkan al yadul ulya khairun min yadis sufla, tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah. Mentale masyarakat Karanganyar, mentale masyarakat Karanggedang, mentale menolong. As-sakhi qaribun minallah, qaribun minal jannah, qaribun minannas, ba'idun minanar. Wong sing dermawan seperti masyarakat Karanggedang, qaribun minallah, perkali Allah, qaribun minal jannah, caket kali swarga, qaribun minannas, caket kali tonggo teparo, ba'idun minanar, ado saka geni neraka. Allahumma kan ngeten, satu sembelihlah hewan akikoh pada usia bayi pitung. Weduse pira? Anak lanang weduse, anak wadon weduse. Satu, karena kita mazhabnya Imam Mazhab Syafi'i, mulane kita nang Karanganyar sampun jamak lumrah. Imam Syafi'i mengatakan wedus loro bocah lanang, wedus siji bocah wadon. Sayyid Sabiq mengutarakan, karena Sayyid Sabiq niku bermazhab Hanafi, boleh anak lanang niku wedus siji. Tapi kita nang Purbalingga nganggone wedus loro karena kita bermazhab Syafi'i. Umpamane angger nang Karanggedang ana wong tua ngekah anak lanang wedhuse mung siji, itu alasannya cuma 2. Siji condong kepada mazhab Hanafi, nomor loro ngirit. Ngirit. Kita di Indonesia mayoritas mazhabnya Syafi'i, mulane para ulama mengatakan ngendika napa nggo kekah anak lanang wedhuse loro, anak wadon wedhuse siji. Perkara 1-2 jangan jadi masalah. Kenapa? Inti dari akikah tadi saya utarakan. Inti dari akikah sudah saya utarakan. Satu, rasa syukur wong tua. Nomor 2, inti dari akikah adalah akikah artinya memotong, memisahkan. Berarti nopo? Memisahkan karakter hewan dari anak tersebut, memisahkan sifat-sifat kewan sing ora duwe unggah-ungguh, sing ora duwe tata krama, sing nganggo karepe dhewek, kaya sifate wedhus, kaya sifate jaran. Jaran niku gagah tapi ora duwe agama, mulane ora duwe izin. Kenapa? Jaran nganggo kacamata, nganggo sabuk, nganggo sepatu ora katokah. Jaran wedhus ora isin ora apa, ora isin ora apa, wedhus arep metu cemendilan apa kae, arep ngising senggon-gon ora isin. Nggih, wedhus, pitik, ayam jago, ayam babon pada tumpak-tumpakan ora jago bul ora apa-apa. Wong kewan ora duwe agama, ora duwe isin, ora duwe agama. Mulane karakter hewan dikethok, dipisahkan
dari karakter anak-anak kulonjen nengan wis ngana mereka-mereka karena wite karena panggonan sifate hewan anane bocah sing tekake kok ilang sifate hewan anane dadi sifate menungsa sing seutuhnya wong sing beragama wong sing memanusiakan manusia duwe unggah ungguh tata krama Allahumma gini namang gini. Nah, nomor dua, wayukhlaku memotong rambut. Umur pitung dina, potong rambut bayi ini. Karo miki diwacakna al-baranjeniku, diketok rambutnya, dikunduli, dikunduli. Nek cara wong Jawa, di kanannya dilewi. Nah, dikunduli, mengko rambutnya dikurangi, rambutnya niku pira gram-gramane, ditimbang gram-gramane, ditimbang rambutnya oli pirang gram, dikonversikan dengan harga perak. Segram perak regane pira, mboten emas-emas kelarangan. Harga perak, segram perak pirang ngewu, pirang gramme rambutnya pirang gram, tarolah kata 10 gram, segram perak regane 70, berarti niki harganya 700 ewu, karena olinya 10 gram. Rambutnya umpamane oli 10 gram dikonversikan dengan harga perak untuk sodakoan anak tersebut. Berarti sapet cilik, sapet bayi, wong tua mengajarkan seneng sod. Nomor tiga, wayusamma, berilah nama yang baik karena nama adalah doa. Asmo kinaryo jopo karena nama adalah Allahumma. Ngaji mulutan gampang, bayi ini anak, dukun bayi ini anak. Bahkan tanggal dina tahunnya anak. Gini ngomongi, ngaji perkara hijriyah, Muharram. Niku anak ceritane, anak peristiwa Karbala, 10 Muharram. Inilah yang menjadikan kenang apa wong Purbalingga. Nek bisa aja seneng-seneng, nek bisa aja hura-hura, nek bisa aja cara wong kuna, aja barang gawe, aja mantu nang wulan sura. Kenang apa? Nyiroro kidul mantu. Ranana cerita kaya niku, wulan sura kenang apa wong Jawa, wong Purbalingga ngilari wulan sura barang gawe, ngilari mantu anak sing engko anak sing ora monggo kerso. Tapi wong Jawa ngertos kenang apa rata-rata wong Jawa wulan sura ngilari mantu, mergane wong Jawa kelingan ceritane Kanjeng Nabi. Jeng Nabi berduka 10 sura, 10 Muharram. Putu tercinta yang namanya Sayyidina Husain kepalanya terpenggal gara-gara konflik negara ora rampung-rampung, kepalanya terpisah antara sirah karo badan, kepala ning glundrung, sirahe glundrung aning lemah pada peristiwa kelam bersejarah yang namanya peristiwa Karbala. Mulane wong Jawa wulan sura gawe bubur abang, gawe bubur putih. Bubur abang lambange getih, bubur putih lambange balung, simbol bela sungkawa kepada putune Kanjeng Nabi yang namanya Sayyidina Husain, yang namanya Sayyidina Allahumma shalli ala Muhammad. Mulane dokumen perkara Isra Mi'raj mung siji, hijriyah saksine ana, buktine ana, muludan saksine ana, buktine ana, dokumine akeh, adibai sim tuturor kathah, tapi dokumen perkara Isra wal Mi'raj mung siji, itu pun nang jroning Quran dibenarkan karo Gusti. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram, laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله باركنا حوله لنريه من آياتنا
إِنَّهُ وَالسَّمِيعُ الْبَصِيرُ. Dari ayat niku sing marai dadi barang muskil nopo bu? Lailam minal masjidil haram. Masjidil haram niku teng pundi? Bobot sari. Oh Mekah. Ya, lailam minal masjidil haram. Dari Masjid Haram sampai Masjidil Aqsa. Aqsa niku teng pundi? Oh, pinter-pinter iku niki. Palestina. Lailam minal Masjidil Haram. Itu peristiwa mboten semalam, tapi ing dalem wengine Kanjeng Nabi. Ndak ada satu malam. Satu malam berarti maghrib tekan subuh niku sewengi. Waktu ini mantan omber, waktu ini mantan dawa, mboten cuma berapa jam, 2-3 jam saja peristiwa niku. Lailam minal Masjidil Haram, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Mekah sampai Filistin, Mekah sampai Palestina. Kalau kalimatnya lailam minal Masjidil Haram ilal Borobudur, sing gampang. Lailam minal Masjidil Cengho. Cengho ya. Tenggung di bobot sari. Melebune Om repet, melebune merek repet minal miki. Lailam minal Masjidil Cengho ilal Masjidil Bobot Sari ilal Masjidil Karang Anyar. Itu gampang. Kenapa? Waktu ini ora suwe. Tapi ternyata Quran mengatakan, Quran dawuh napa? Lailam minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Lailam minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Mekah sampai Palestina. Ibu nih kepengin ngerti, jane sepira Mas carake? Dan ini jeremoni ini kayak mustahil nganggo akali menungsa biasa. Dulu sahabat kok pernah bolak-balik Mekah Palestina, Palestina Mekah. Kok niku adalah sahabat jeng Nabi tumpak jaran paling hebat, jaran paling banter. Mien urungana Toyota, urungana Daihatsu, urungana mobil, urungana motor. Nganggone apa? Kendaraan paling cepat nganggone jaran. Jaran paling banter. Sing numpak paling pinter kok kue bae numpak jaran bolak-balik Mekah Palestina Palestina Mekah niku rong wulan pinten kue bae jarane mati 6 saking apane Bu? Saking kesel saking adowe kok. Kanjeng Nabi dikatakan teng Quran lailam minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa. Kata kunci apa pada kalimat awal dan akhir? Kalimat belakang linuriyahu min ayatina, tanda-tanda kebesaran saking Gusti Allah. Kalimat depan subhanalladzi, Gusti Allah kang moho suci, Gusti kang moho suci niku mempertaruhkan nama sucinya untuk membenarkan peringatan Isra wal Mi'raj. Contoh Kanjeng Nabi niku terima beres, sing memberangkatkan adalah Gusti. Tidak ada yang tidak mungkin bagi Gusti. Allah Maha Kuasa Gusti, Maha Suci Gusti. Contoh, angger kula ngomong semut, ibu ngerti semut? Semut sikile cilik apa cilik? Cilik. Cilik apa cilik? Semut karo kucing gede ndi? Gede kucing. Cilik ndi? Cilik semut. Angger kula ngomong semut perjalanan Cilacap Purbalingga maos Karang Anyar Purbalingga perjalanan 2 jam. Masuk akal napa mboten? Mboten. Sepira sikile semut ya nek numpak bis mlaku. Secara logika ana semut ngomong semut batir-batirku semut aku nembe mlaku. Semut Karang Anyar dikandani nang semut Cilacap. Semut Cilacap ngomong aku nembe perjalanan Cilacap Karang Anyar. Cilacap Purbalingga maos Karang Rena Karang Gedang Karang Anyar 2 jam. Logika semut ora nyampe, tapi itu benar-benar terjadi. Semut nembe melakukan perjalanan antara Cilacap Purbalingga 2 jam. Kenapa? Semut emang gonang sakenyong.
Berarti apa? Semute nunut. Kulo sing memperjalankan podo karo kelimat niki gampangane cara bodo niki tosoyo. Kulo jenengan apa? Gusti Allah ingkang memberangkatkan Kanjeng Nabi terima. Kanjeng Nabi terima. Kata kunci di depan subhanalladzi zat kang maha suci Gusti Allah ingkang memberangkatkan Kanjeng Nabi, ingkang memperjalankan Kanjeng Nabi. Kabeh mau betul mergane linuriyahu min ayatina. Sebagai kulon jeneng ben ngerti tanda-tanda kekuasaane Gusti, tanda-tanda kekuasaane Gusti. Niki mulane perkara Isra wal Mi'raj sing mampu menjawab utuh logika, tapi adalah iman kulon jenengan datang Allah, iman kulon jenengan datang baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma kita sholawatan minta mbak adem menikah karang gedang karang anyar gitu nggih, minta mbak berkah karang gedang karang anyar, muka-muka berkah kita sedoyo rezeki sing kada berkah melimpah ruah. Amin. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyid Muhammad wa ali wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad Gusti Allah iku siji ora ana kang madani tanpa ibu tanpa bapa tanpa garwa tanpa putra tanpa dulur tanpa kanca uga tanpa sapa Gusti Allah ana kita kabeh kudu percaya sallallahu ala nabi sayyidina Muhammad li wa sah ajma'ina Gusti Allah iku kuwasa gawe kewan lan menungsa gawe langit lan segoro titahe maneka warna gawe bumi lan wit-witan uga lintang lan rembulan gawe makhluk pirang-pirang cacahe tanpa wilangan sallallahu ala nabi sayyidina Muhammad li Enjang Jumat. Nggih. Jumat terakhir di bulan Rajab. Bapak-bapak ben dadi kepala rumah tangga sing insyaallah ora bakal kesatan duit, ora bakal kentengan duit, nginjang dinten Jumat, salat Jumat nggih Pak nggih. Salat Jumat pada khutbah pertama dan khutbah kedua jenengan teng riku ndonga. Karo maca Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah diwaca ping 35. Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah. Ahmad utusane Allah, Muhammad utusane Gusti Allah. Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah diambal ping 35 nalikane dinten Jumat. Sing penting nang dina Jumat syukur bage bapak-bapak karena punya yaumul mustajabah. Dina sing banget dongati jabal landep tambah lagi nalikane bapak sholat Jumat banget ing landep niku kapan? Nalikane khutbah pertama selesai khatibe lenggah Bilal Jumat maca sholawat
di antara khotbah satu khotbah kedua bapak-bapak padha ndonga kalih sembari niku diwaca nggih Pak. Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah. Ibu-ibu ya do maca kapan wanci waya monggo, sing penting teng dina Jumat di Jumat terakhir ing dalam bulan Rajab nginjang. Jumat terakhir neng dalam bulan Rajab nginjang. Mulane aja nganti rugi. Ada waktu yaumul mustajabah, ada waktu sayyidul ayam dino Jumat. Bapak-bapak lewi-lewi, yaitu antara khutbah pertama khutbah kedua, aja nganti rugi, aja nganti gelem rugi, manfaatkan semua waktu yang banget landep dungo di jabah. Ibu nggih, napa sing diwaca? Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah. Dinten Jumat nginjang maca niku, syukur-syukur bapak le maca pada waktu dinten banget dijabah, waktu banget dijabah antara khutbah pertama dan khutbah kedua di sela-sela niku jenengan podo ndungo lan moco niku, niku insyaallah dungane landep. Allahumma Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah diwaca 35. Napa faedahe? Para ulama ngendika insyaallah nek niku diwaca tembus jroning ati, insyaallah setahun ke depan kula jenengan angel kon kesatan rezeki delalah ana bae min haitsu la yahtasib, rezekine Allah luas. Allahumma Allahumma sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in sallallahu wa sallam ala Allah.
permisi. Imam Hatim Al-Asami Dawu Al-Ajalah Minas Syaiton. Sesuatu barang-barang sing terburu-buru niku rata-rata berarti ora kabeh nggih. Sesuatu terburu-buru senajan ora kabeh, tapi rata-rata ditumpangi karo sipate setan. Pekerjaan terburu-buru, melayu terburu-buru, walaupun kadang-kala niate sae, tapi nek terburu-buru nang kono juga ditumpangi karo setan. Motoran terburu-buru, iya mengejar kebaikan betul, tapi nangkono juga ada ditumpangi karo setan, tegese tingkat kecelakaan jauh lebih tinggi nggih. Layu banter kepadu keserimpung, tiba kerungkep motoran banter-banter dan sebagainya, termasuk jenengan nyembelih niki terkadang terjadi nang masyarakat. Ibu ke delamani bulan Ramadan kepengin buka bersama mangani iwak-iwakan. Mangane ayam-ayaman. Kudu ayam berarti ya, wong ayam-ayaman. Jenengan kepengin sing ayam-ayaman gue, iwak-iwakan gue. Jenengan nyembelih ayam, Pak Kayim, Pak Kaum, tolong niki disembelihkan ayame. Yang ini sembelih nang Pak Kayim, nang Pak Kaum, nang sapalah, Pak Kiai sembelih. Tel. Terpotong sing penting khulqum wa mari antara dalane ambekan karo dalane pangan. Niki terpotong dengan baik. Cuma jenengan memotong sudah sempurna, Pak Kayim le motong sempurna, sempurna. Terpotong kabeh urat-urate sing kudu terpotong, terutama khulqum karo mari dalane ambekan karo dalane pangane ayam. Terpotong bener, jenengan gletak-gletak. Mestine ayame klabrak-klabruk, klabrak-klabruk cengep. Kadar ayam iki lah ya, cengep-cengep. Megap, cengep, sakaratul sek arah. Tapi jenengan selek kepengin mangan pupu karo mangan brutu. Ayam lagi klobrak-klabruk urung mati sempurna, selek ora sabar. Walaupun lemotong bener Pak Kiai ne Pak Kayim lemotong betul sudah sempurna, betul, tapi jenengan sing ora sabar. Selek kepengin mangan ayam kok, selek kepengin mangan brutu sing empuk kok. Jenengan ora sabar, ayam urung sempurna lemate si mandan obah sidik-sidik, jenengan lebokna ayam maring banyupan. Selek ora sabar kepengin mangan daging, hati-hati. Terakhir matine ayam kudu mati karena disembelih, karena matine ketilem dilebokna maring banyu panas, menjadikan hukume ayame dadi bat. Dadi bat, karena terakhir mati ne ayam udu gara-gara disembelih, tapi gara-gara ketilem dilebok na banyu panas. Akibate apa? Akibate getih urung rampung metu, getih esim ngecembong nang jero ayam, getih esim ngecembong nang jero daging ayam, muk jenengan dibersih daging kaya ngapa, dibersih kaya ngapa, digoreng teklet. Terus kesenggol balunge esi klicir getih.
Jenengan mangan getih hukume haram. Mangan getih hukume haram. Termasuk didih. Didih adalah getih yang dibekukan. Nggih. Kuwe gawene saka getih. Getih yang dibekukan berarti pada pe mangan getih hukume. Nah, mulane kula jenengan ngerti matine ayam kudu sempurna. Aja urung mati wis dilebokna maring banyu panas. Ini termasuk kalimat al-ajala minasyaiton. Sesuatu yang terburu-buru ditumpangi karo setan. Nyembele benar, matine sempurna tapi bisa haram gara-gara apa? Jebule pitik colongan. Nggih? Mulanya diperhatikan. Ada lima hal sesuatu terburu-buru tapi malah dadi apike. Al-anjala minasyaiton, rata-rata barang kesusu biasanya kemrungsung tumbangi karo sifatnya setan. Ya, sekalipun itu apik tapi ini kemrungsung kadangkala pikiran ora temata tumbangi karo sifatnya setan. Kadangkala kemrungsung ana sing kelalen, kemrungsung ana sing ketriwal, berarti ditumbangi karo sifatnya setan. Tapi ada lima hal. Coro Al-Hatim Al-Asami menyebutkan lima hal ditumbangi ora tumbangi setan malah dadi sunnahe Kanjeng Nabi. Kesusu sing cepet-cepet dilakoni tapi malah dadi kebaikan. Apa bae? Ana lima. Nomor satu, it'amud dhaif, menyegerakan menjamu makanan minuman kepada para tamu. Tamu niku tekan gawa barokah, balik gawa dosane sing duwe umah, ditibak-tibakna dibuang sak dalan-dalan. Mulane mulyakna tamu. Mulane niki nyong urung apa-apa wis langsung wedange metu. Niki panitia langsung praktek mulyakna tamu. Mangkana yu'min la rotine nembe tekak. Roti. Iki wong mandan-mandan abang ya stroberi lah. Ngrotine tipis temen rotine. Lah, manggana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jaruhu fal yukrim dhaifahu. Misale kaya kiye. Mien Imam Ahmad niku duwe tangga. Tanggane sinom. Jenenge bocah ya geduga ora prayoga. Niki misalnya umai Imam Ahmad, dalamnya Imam Ahmad niki umai bocah nom-noman. Bocah nom-noman niku senenge ngeledek. Senenge ngeledek. Senenge ngerjani, ngeten? Senenge ngeledek, senenge ngerjani. Diundang oleh bocah mau. Imam Ahmad, Imam Ahmad rawuh teng riko. Kenapa Mas? Ora sidak wis nganah rika bali maning. Ya wis bali. Hari kedua, Imam Ahmad napa? Kandani merek mendekat. Ana apa Mas? Ora sida sing ana rika bali maning. Nyong kurung ngundang. Hari ketiga, Imam Ahmad napa Mas? Ya merek. Ora jare niten yang renyong kan niteni. Mas Ulil, kandani ana apa? Ora sida ngene bali. Titene suka Mas. Imam Ahmad boten. Imam Ahmad ana apa? Merek mendekat. Ana apa Mas? Ora sida ngene rika bali maning. Ya wis bali. Ora dendam, ora duwe rasa lara ati, biasa saja. Kon tekaya teka, kon bali, kon rawu-rawu, kon kondur, kondur. Hari keempat Imam Ahmad kandani, ana pamas, ora sitang ana bali maning, lar balik badan, tarik tangane karo bocah niki, Pak Kyai lenggak krihin, ana pamas. Kula arep takon, takon apa? Jenengan tak kerjani ping telu ping papat, tapi jenengan ora niteni. Jenengan tak kerja ni kon mangkat-mangkat kon balik-balik tegese ora niteni anu kepripun Imam Ahmad? Jawabane gampang beliau, Mas takandani ya. Nggih. Angger aku nyawang kowe sing kaya kowe jelas wong kowe prilakune kaya segandrog. Ngapa sih mergi? Kowe mergi kaya kowe jelas nyong nek nyawang kowe nyong wis hormat karo kowe jebul karo ngormati. Kalau saya nyawang personal orang diri orang pribadi jelas yang ada cuma lara ati. Jenengan wis tak hormati jebul orang ngormati balik jelas nyong lara ati. Sebab apa? Nyong berharap-harap kepada manusia.
tak hormati kowe kudu ngormati, berarti berharap kepada manusia. Nyong awek kowe nek duwe ya kudu awe maring nyong, berarti berharap kepada manusia. Jelas yang ada hanya sakit hati. Mulane Sayyidina Ali dawuh, semua sakit sudah saya rasakan, sakit sing paling mendalam mendosol nang jero dada adalah sakit napa? Berharap kepada menungso. Jelas sing banget ing mendosol nang jero dada. Nyong wis hormat karo kowe Mas. Nyong wis bekti karo kowe, nyong wis apik karo kowe. Nek nyong nyawang kowe kudu bekti karo nyong, jelas nyong mung lara ati. Tapi ora, aku nyawange Gusti Allah, aku nyawange Kanjeng Nabi sesuai ngendikane Kanjeng Nabi, mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jarohu. Sapa wonge iman Allah lan dina akhir fal yukrim jarohu. Nyong mulyakna kowe ben nyong dimulyakna karo Gusti Allah. Kowe mulyakna nyong ya kena ora ya kena. Kowe bekti karo nyong ya kena ora ya kena. Sing penting nyong nandur sing apik-apik karo kowe, mengko sing bales Gusti Allah. Soale nek nyong arep-arep dihormati nang kowe, jelas lara ati. Nggih napa nggih? Sing penting nyong nandur apik, terserah arep ngormati nyong ya ngono ora ya ngono. Nyong ora urunan ora urusan ora urunan ora duit. Terserah, sementing nyong nandur apik-apik karo kowe, mengko nyong bakal diwales karo Allah sing apik, apik. Kowe ngormati ya kena, ora ya ora apa-apa. Kowe hormat ya ngono, ora ya ora masalah. Kowe hormat ya alhamdulillah berarti kowe dadi bocah sing ngerti tata krama, ora ya ora masalah. Sing penting nyong apik karo kowe, mengko sing ganjar adalah Gusti Allah. Karena ndeleng Kanjeng Nabi mandang Gusti Allah. Satu, it'amud dhaif, menjamu makanan minuman dalam rangka mulyakna dhaif para tamu. Napa? Nomor dua, waqada uddaini, enggal-enggal ngelunasi utang. Enggal-enggal ngelunasi utang. Utang kue dibayar, dibayar karo duit aja, dibayar karo padu. Ya, utang kue dibayar karo duit aja karo padu. It napa? Waqada uddaini, utang duit, utang beras, termasuk utang puasa. Ki dalam ning bulan Ramadan, ibu-ibu kan kadangkala anak tamu tak diundang, ya. Ya, wis lunas alhamdulillah. Sing urung lunas dulu nasi ana tamu tak diundang sing mesti, tapi niku jenengan nglakoni kae niku lagi nglakoni ibadah. Mulane wong lagi kenang tamu-tamu kuwi mau ora kena maca Quran, ora kena salat. Wong kenapa? Jalani ikhlas sing seperti itu, kuwi lagi nglakoni ganjaran gede. Siji ganjaran gede, loro diparingi sehat karo Gusti Allah. Tandane sehat nggih Bu nggih? Tandane berarti sehat. Ngaten ibune. Mulane nomor 2, waqada uddaini, enggal-enggal nglunasi utang. Niki sesuatu terburu-buru sing disunahna karo Kanjeng Nabi. Nomor 3, wa tazwijul binti, menyegerakan menikahkan anak wadon. Anak wadon yang sudah gede, wis ngerti bocah lanang ya, wis ngerti bocah gandreng kaya ngapa. Apa bro? Wa tazwijul binti, menyegerakan menikahkan anak wadon. Bu, padute perawan mbok. Ada anak perawan cepet-cepet baguse dinikahkan. Apa ke lho nggih? Kenapa? Nek jenengan melas maring anak wadon urung bojo-bojo, terutama bapak, karena anak wadon bojo kuwi urusane bapak menjadi wali nikah. Mulane anak wadon diprihatini, bakal wani dawu amalan untuk menyegerakan anak ben cepet pikantuk jodoh, kuwi sing diwaca ya latif ya latif ya latif. Napa Bu? Diwaca cukup rosa kakek, cukup ping 10 ewu.
niku mbakal wani dhewe ngoten, ben anak wadon tipak dicepetaken ketemu karo jodoh. Syukur-syukur anak wadon ya gelem tirakat dhewek. Nek mboten bapake sing tirakat karena anak wadon anake bapak, mungko anak wadon bojo sing melepas adalah bapake minang kada diwali nikah. Gino monggi. Watazwijul binti, menyegerakan menikahkan anak wadon. Anak lanang santai. Anu pikirane warna-warna. Anak wadon sing cepet-cepet nggih Bu nggih. Anak nomor 4 adalah watazwijul mayit, menyegerakan memakamkan jenazah. Tengriki pripun modele anggaran wong mati maghrib langsung dikubur apa datang ngenteni esuk-esuk? Sip. Biasane wong sing ngenteni esuk satu ngenteni anak-anak kondur saking mriko-mriko. Dek, niki bapak sedo, Gusti Allah bapak sedo. Pak anu paman, tulung bapakku aja dikubur nek nyungurung baling omah. Ki berarti bocah sing ora banger. Bocah sing ora bener nyiksa wong tua nang dhuwur bumi sing jenenge awak selek kepengin bali maring asal mula bukane asal bumi bali bumi ruh kondur marang Gusti Allah ngamalan bali marang awake dhewek-dhewek kemudian niki jasad bali maring lemah. Bali ini roh nyawa bali marang Gusti Allah ngamal bali marang awake kulo dewek-dewek. Nomor 3 jasad awak bali maring asal mula bukane lemah sing jenenge awak kue kesel darane ora kesel kesel meripat kesel mulane mulai lamur kuping kesel mulane mulai budek. Angger jaman nom-nom mantan yang percaya ibu nembae pada munggang gunung temurun gunung ora masalah pelayon karo macan pelayon karo celeng babi hutan ora wedi-wedi ya melayu pelayon kaya ngapa hebat sikim barang tua melayu ngubur-ubur putu nekonadus semegap-megap semegap-megap jaman nom taya untu atos ngonyokot watu watu ne pecah barang tua untu ngonyokot apem untu ne copot untune sing sampot berarti kon pada kesel awake kesel jaman nom taya kaya Raden Bringgendani Prabu Anom Gatrut kaca otot kawat bandung wesi driji gunting sikut petel kulit tembaga rambut kawat bendrat uyuwe bensin entute LPG kaya Raden Garut kaca sapa-sapa ditantang sapa-sapa diantem sapa-sapa dijotos jaman nom barang tua awake labu loyo awake kesel mulane awak niki juga kepengin rindu bali marang asal mula bukane bali ibu melayu-melayu ngendi-ngendi tetep jenengan kepengin bali maring umahe dhewek senyaman-nyamane umahe wong tetep nyaman umahe dhewek padha bae karo awak awak kesel nang alam dunya dijak maksiat dijak ini itu kesel awak nang alam dunia dijak ngerasani tangga dijak ini itu nyolong ini itu kesel awak kepengin bali marang asal mula bukane ibu asal Karang Gedang dolan maring Cilacap senyaman-nyamane Cilacap umahe wong tetep jenengan kangen karo umahe dhewek ngene monggo nggih karena di rumah merasa tenang walaupun kur gawe karo pring blabak kaya ngapa umahe dhewek ati merasa tentrem ati ngerasa tenang nang kanak-kanak ora tenang nang umahe dhewek tenang padha bae karo awak awak kepengin bali maring asal mula bukane awake kesel mulane watazhizul mayit menyegerakan menguburkan jenazah. Lah terus pripun Mas seperti itu kepriwe sih? Lah niku ngenteni anake kondur ini yang namanya adat mengalahkan syariat. Lah kudune kepripun? Wong tua pejahe kapan? Pejahe subuh. Ya, wong tua pejahe kapan? Pejahe ngisa. Ya, berarti ngenteni anak-anak bali ya. Tapi anak-anak kudu duwe acuan. Dikubur kapan paman? Ya paling esok sekitar jam 9 esok. Bocah sing pengertian ngomong, ya sudah paman, kalau jam 9 nyong urung gutul anjok ngumah dikubur bae, ngonyong maring kuburane wong tua, donga sandur kuburane wong tua. Tapi nek bocah sing ora ngerti agama, pokoke aja disit. Wis nganggo pokoke.
pokoknya ora, aja dikubur neng nyongrong balik rumah. Lah, berarti wong kaya kue nyiksa karo wong tuane dewek. Gini mungkin, mulane syariat mengatakan watajhizul mayit, menyegerakan menguburkan jenazah. Menyegerakan secepete menguburkan jenazah karena nyawa kangen karo pangeran, amal kangen karo awake kulon jenengan dewek-dewek, jasad kangen karo asal mula bukane, asal lemah bali, asal bumi bali, nggih napa nggih. Nomor 4, watajhizul mayit, menyegerakan menguburkan jenazah. Terkadang nang karang gedang ana kalimat adat mengalahkan syariat. Contohnya apa? Contoh. Kulo kali Pak Kapolsek Pak Wardoyo kali Pandan Ramil sholat teng masjid karang gedang umpomo. Sholat. Soh pertama onten Mbah Yai, tapi Mbah Yai maju teng pengim maman. Otomatis soh pertama kan kosong gih. Lah kulo di soh kedua, saya bersama Pak Wardoyo bersama Pak Tentara di situ Pak Babin Pak Banbin sangat tentang riku. Lah kula saking sopane matur karo Pak Wardoyo, Pak polisi sumangga. Monggo acung-acung monggo. Pak Wardoyo juga sae kali tiang-tiang sinten-sinten mawon. Masulin mon monggo, masulin mawon. Monggo Pak Wardoyo, masulin monggo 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 Pak Wardoyo. Monggo monggo monggo. Tekan bubar salate mung mangga monggo tok. Ini secara etika Pak Wardoyo betul. Secara etika mas betul, tapi secara agama hukumnya makruh pak. Hukumnya makruh kenapa? Berlomba-lomba dalam ibadah, berlomba-lomba dalam kebaikan. Kalau kita berlomba-lomba perkara dunyo mendahulukan orang lain monggo. Anak BLT misalnya, istri kadisit ngana sing nampak nyong esok-esok ora apa-apa. Bapik. Tapi kan impossible. Angger perkara belta ora masalah. Monggo jenang rinyong esuk ora apa-apa, latong esuk ora apa-apa. Ndak masalah, tapi perkara ibadah ndak bisa. Siapa cepat dia. Rosa perintah-perintah, angger ngajak, oke, ngajak beda karo perintah. Perintah ora kudu melu, ngajak wis mesti melu. Ngene monggo. Perintah kurung tentu melu. Contohnya Pak wong lamarna wong. Pak tulunyung dilamarna. Nyong rosa melu. Angger melu gue ngapa perintah mau mangkat dewek kepe bisa. Kan bocah sike kayak gue. Loh, pangapunten. Kisah dari siapa? Nabi Adam. Nabi Adam kan cinta karo Siti Hawa. Demen karo Siti Hawa. Ngelamar apa ora, Bu? Ngelamar. Ngelamar dewek apa perintah? Dewek. Perintah malaikat Jibril kon ngelamar na Siti Hawa. Padahal wong mung loro tok, Adam Hawa, beperintah perintah siapa? Malaikat Jibril, Bril tulung. Aku cinta kepadanya. Tulung dilamarna. Ya, benti tulung dilamarna. Ya jenenge wong perintah, wong ya ora usah melu-melu, tulung ki ngana nyung dilamarna. Sing perintah ora usah melu jenenge perintah. Lah rata-rata bocah siki nglamar dilamarna wong tuane anake ngintil. Lah gua ngapang lamar perintah wong. Nabi Adam niku seneng karo Siti Hawa, menikah dengan Siti Hawa ada lamaran dulu, khidbah namanya. Itu pun perintah kepada malaikat Jibril, Bril, tulung nyung dilamarna kae lah, tulung dilamarna. Lamar awe udut rong buntel misale. Misalnya ngantan misalnya, nggih bulan ini nggih hari ini kan bocah-bocah padang lamar wong wadon perintah jere perintah jebule sing perintah melu. Ora percaya mbok ya, mbok malah dilamar dewek nang sing di. Kian ayu tong gunjung dewek lah, ya misalnya kan bahaya banget ya bahaya. Bener gue, bulannya melu di awat alati. Perintah beda karo ngajak ngajak tentu melu. Ayo melu yuk melu yang ene melu. Berarti ngajak. Wis ngono kae rika mangkat berarti perintah beda perintah karo ngajak angger ngajak boleh misalnya saya di sop kedua kosong sop pertama nyong maju set Pak Wardoyo tak lutik nah niki namanya ngajak ngajak beda karo perintah perintah monggo Pak monggo Pak monggo Pak ini namanya makruh nggih karena perkara ngibadah siapa cepat dia pada misalnya karo lagi wudu kula badhe wudu Pak Lurah rawuh
Pak Lurah rawuh karena kulo Pak Lurah lebih tua daripada saya, kan etikane mendahulukan yang lebih tua. Betul secara etika, tapi secara agama hukumnya makruh. Kutunya siapa cepat dia dapat. Wong perkara ngibadah akhirat siapa cepat dia, siapa cepat dia. Lah nek perkara dunyo monggo kersa. Numpak bis misalnya kan perkara dunyo, jagongan ana wong meteng, monggo. Ibune sing meteng monggo. Napa kula pangku mriki? Dah. Nulung malah mentung. Nggih, niku nggih. Dadi ning perkara akhirat siapa cepat dia dapat. Ketone bener etika dan etika, tapi perkara ibadah mendulukan yang orang lain hukumnya makruh. Ning perkara dunya monggo kersa, etika unggah-ungguh perkara sosial, tapi perkara agama siapa cepat dia dapat. Fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan apalagi perkara ibadah. Nggih napa nggih? Karena kalimat perintah karo ngajak hal yang berbeda. Ngajak berarti mesti wis melu, tapi nek perintah sing perintah urung tentu melu. Nggih napa nggih? Ngaten. Sing nomor 5. At-taubah minal ma'asi, enggal-enggal kulun jenengan padan jaluk ngapura karo Gusti Allah. Astaghfirullah. Baraya as Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan saliha. Allah minal khotaya, Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan saliha. Astaghfir Rabbal baraya, astaghfir ma minal khataya, Rabbi zidni ilman wa wafiqni amalan. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rafi'a shani wa daraji, hadfa zayyiratan yeah.
genggaman landep ngungkuli, tajamnya pedang, tajamnya keris, tajamnya tombak. Dungo memang jalur langit tidak kasat mata, tapi akan terasa di dalam dada. Luar bi ud'uni astajib lakum sopondung unti jabah karo Gusti Allah, lantaran ikhlas. Kenapa? Al ikhlas ruhul ibadah. Ikhlas niku ruhe ibadah. Gini mungi mula kulon dungo kagem masyarakat karang gedang karanganyar sekitarnya. Mugo-mugo barokah sholawat, barokah rojab, wa sya'ban wa ramadhan, kulon jenengan pinaringono iman Islam, tetepaken iman Islame, soleh-soleh hadhuriyae, berkah kathah lan rezekine, sakinah mawaddah warahmah keluargane, dipangapura dosa lupute, dikempangaken sedaya urusane, digawe padhang sedaya barang sing peteng. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lan sedaya jajaran panitia yang saya hormati, lan warga masyarakat Karanggedang, warga masyarakat Karanganyar, sedaya para penduduk-penduduk suwarga. Ya memang wajah-wajah niki wajah-wajah sing mesti mlebu swarga. Mungkari pantes apa orang. Memang wajahe wajah ahli swarga. Semoga-moga barokah ngaji, barokah tholabul ilmi, barokah seneng karo Kanjeng Nabi, dadi wasilah kula jenengan gampang swargane Allahumma ya Rabbal alhamdulillah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala ya Habibi ya Muhammad, ya Rasul Habibain, ya Habibi, ya Rasul Habibain. Yeah.
sallallahu ala cara mengguna jarang ngaran udan ketek ngilu ya. Semoga moga dadi berkah masyarakat Karang Gedang. Allahumma Allahumma sholli ala Muhammad. Masyarakat Karang Gedang niki memperingati sesuatu yang muskil, mustahil dicerna karo akal kita sing ora mampu, dicerna karo logika kulon jenengan sing ora anjuk anggone mikiraken peringatan Isra wal Mi'raj. Ngaji seliane Isra wal Mi'raj niku gampang. Misal bulan mulut jenengan ngaji nang bulan Rabiul Awal. Kanjeng Nabi lair ana ing Mekah dina Senin rolas mulut. Lah ingkang rama asmane Sayyid, ingkang ibu asmane Siti. Nggih napa nggih? Ngaji muludan kuwe gampang. Ngaji peringatan tahun baru Hijriah sing ngancani Kanjeng Nabi hijrah wonten Sayyidina Abu Bakar dadi saksi, Sayyidina Ali dadi saksi. Ngaji nuzulul Quran, Qurane ana. Ngaji perkara mulut dan bayine ana, dukun bayine ana, sing maringi susu sambung kepada Kanjeng Nabi ana. Ngaji perkara mulut dan jenengan maca kitab Al-Barzanji rampung. Ibu maca kitab Al-Barzanji sing diwaca Al-Barzanji, karena sing ngarang maulid Al-Barzanji asmane Sayyid Ja'far Al-Barzanji. Mulane kitab jenenge Al-Barzanji. Nek masyarakat Karang Gedang maca Al-Barzanji jenenge Berjanjen. Kula cilik be kadang lan mikir kibune mangkat berjanjen apa nu berjanjian. Oh jebule sing diwaca Al-Barzanji, kitab jenenge Maulid Al-Barzanji, karena sing ngarang adalah Sayyid Ja'far Al-Barzanji. Ngertos nggih Bu nggih? Ngajak ngerti nimu ngayu ting ting tok. Ya kudu ngerti sing ngarang Maulid Al-Barzanji sapa? Sayyid Ja'far Al-Barzanji. Bapak-bapak senengi Maulid Ad-Dibai sing ngarang sapa? Imam Wajihuddin Abdurrahman Ad-Dibai.
Lare-lare niki grup hadra Simtuduror, singarang Simtuduror sama Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Ulangi, singarang kitab Simtuduror yang lare-lare niki niku namanya Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Ibu nggih. Ngaji perkara mulut dan gampang. Kenapa? Ngaji sesuatu sing ana buktine, ana saksine, dikaji masuk akal. Oh, anggere nyong maca Al-Barzanji jebule ketemu. Ketemu apa? Kanjeng Nabi riwayatnya bagaimana? Biografinya bagaimana? Lahire Kanjeng Nabi dukun, bayine sapa bae? Sing memberi susu sambung siapa? Konten ibu saking Bani Sa'din namanya Halimah. Sinten? Halimah. Dadi ngerti nang kono, anak ibu-ibu awake rada cilik, awake rada gering. Dari Bani Sa'din pada metu kang desa-desane, kobila Bani Sa'din pada metu mergane anak krisis, larang sandang larang. Mulane bapak-bapak pada golet kerjaan, ibune ora serantak nang omah kepengin metu, ya pada golet maisah, golet penguripan nafkah dewek-dewek. Pak nyong ora serantak ngenteni rikang golet-golet nyong tak metu. Ya yes, ngono, ibu-ibu pada regudukan pada dodolan, ning ora dodolan gedrang, ora dodolan duren, ibu-ibu ora duwe apa-apa, duwene mung siji sing manggon nang gumandul gandul kuwe mau. Goleti bayi-bayi sing kelaparan, goleti bayi-bayi sing ora disusoni nang biunge. Mien urungan susu sapi, urungan susu kaya seprene lho. Susu sapi mien mungkin ada, dulu ada, tapi ora kaya siki. Ana susu bubuk, ana susu formula dan sebagainya nang kae toko-toko didol. Mien paling meres susu sapi besing duwe susu sapi, susu kambing besing ana duwe. Lah siki senjatra. Siki malah ibu-ibu moh nyusoni bocah-bocah gara-gara menjaga seksinya, menjaga awaknya tetap ramping. Akhirnya bayi ini dipasrah namaring sapi. Mulanya aja kaget. Quran mengatakan haula ini kamila ini, bayi disusani nang biunge minimal selama 2 tahun secara sempurna. Tetap digendong disusani bin ada ikatan batin dari seorang ibu. Hari ini ibu-ibu pada penjorangan, pada nganggo wudele dewek. Bayi ini pasrah na urungana 2 bulan pasrah na maring sapi, urungana 3 bulan pasrah na maring sapi. Akhirnya bocah gede nih kaya pedet, kaya pedet. Diperintah apa jawabannya kaya pedet? Bocah ngaji mo, sholat mo, mangkat traweh mo. Mergane sapa cilik disosok nama ring sapi. Lah niki lah ngene nggih. Kalau memang itu gara-gara karena penyakit, gara-gara memang darurat, monggo kerso. Tapi mbok ya, tetap seorang ibu memberikan air susu ibu kepada anak-anaknya. Soro bahasane Quran, haula ini kamila ini 2 tahun secara sempurna. Ikatan batinnya ada, ikatan ati maring bocah juga ada. Kan orang mung nyusuk-nyusuk natok, orang mung dipelentek-pelentek natok. Tapi juga ada betongane wong tua bocah, sing pinter, sing bener bocah. Lagi bung ye, ye. Ana ibu-ibu pada regutukan dari Bani Sa'din. Wonge pada ayu-ayu, lemu-lemu. Tapi rombongan sing metu kang kobila Bani Sa'din ada ibu liane lemu deweke kering jenenge Bu Halimah. Ning utuh Halimah karang gedang. Bu Halimah mim Bani Sa'din liane lemu, ibune Ibu Halimah kering. Lah gue memberikan air susu kepada bayi-bayi sing ora diopeni nang biunge. Apa no bayi ketinggalan biung, apa bayi ditinggal biung dan sebagainya. Ibu-ibu menawarkan susu bayi, apa banyu susu, menawarkan banyu susu. Jadi ibu-ibu pada metukang desa-desa pada ider
iter banyu susu. Ya masa iter susu laiza. Ayong nang kuping ayong ora pik temen. Odo metu iter susu. Iter banyu susu. Bu Halimah kabeh rombongan iki. Liane pada payu banyu susune, liane pada payu banyu susune. Bu Halimah urung payu payu, karena wong tuku yang deleng deleng sapa bakule, ke bakule lemu, gemoy, bunder, pipine menul menul. Sing jelas mesti nemeng kok kira kira ya banyu susune akeh. Tapi ke Bu Halimah wonge kering, cilik, sing mesti kepet. Sing mesti banyu susune ora pati ya akeh. Mulane Bu Halimah ora payu-payu. Tapi kersane Gusti Allah, keluarga Nabi bayi Muhammad membutuhkan banyu susu sambung. Bu Halimah urung payu-payu. Bu Halimah ora bisa ado larang-larang. Keluarga Nabi ora bisa tumbas larang, tumbuh menangi tutup. Akhirnya orang yang bisa memberikan banyu susu sambung kepada bayi Kanjeng Nabi Muhammad sapa? Bu Halimah dari Bani Sa'din, mim Bani Sa'din, Halimatus Sa'diyah. Mergo kula jenengan maca Al-Barzanji, ngerti biografine Kanjeng Nabi, lahir mencorong padang, kaya padange srengenge tanpa pilih kasih. Padange rembulan anget sejuk dingin nyaman. Ora panas-panas banget tapi anget suasanane damai, hangat damai suasana rembulan. Mulane ibune tak kita buka, anta samsun anta. Anta samsun anta nuron. Anta ik anta mis anta syamsun kau bagikan serengenge, anta badrun kau bagikan rembulan purnama. Badrun kuwi artine bulan purnama. Mulane nang karo gedhang aja nganti jejeran badrun karo purnomo. Wong artine pada bae, badrun ya purnomo, purnomo ya kaki badrun. Coba anta samsun kau bagikan seperti serengenge Kanjeng Rasul, padangi bangeting padang tur tekan sela-selaning lawang mencorong padang gara-gara lintang gara-gara serengenge. Anta badrun engkau seperti rembulan, ketika siang ana serengenge, ketika malam ana rembulan, suasananya hangat, suasananya sahdu bulan purnama. Ibu kesengsem kalau bulan purnama, angger tanggal setengah metung latar, nyawang bulan purnama cerembokan nyiblorong. Nyawangan ya Allah, indai bunder mencorong kaya kain luar biasa. Kita bisa kenal Kanjeng Nabi gara-gara para ulama. Mulane ngaji perkara mulutan gampang. Bayi ne anak, dukun bayi ne anak, bapak ke anak, walaupun nalikane Kanjeng Nabi umur 2 bulan di kandungan, sambun dalam keadaan yatim. Piatu ne mangke di umur 6 tahun. Nggih, 2 bulan di kandungan Kanjeng Nabi, Ibu Aminah ni Kanjeng Nabi ditilar karo bapak Sayyid Abdullah umur 2 bulan. Kita bisa ngerti gara-gara siapa? Gara-gara ulama sing ngarang Al-Barzanji. Ya Mas ya, kaya niku. Lah barokai sahabat, barokai perawi-perawi, kita bisa ngerti Jeng Nabi ibu nek berjanjianan kan kala-kala ya Bu ya, kala-kala muludan utawane lagi acara kekah. Diwacakna Al-Barzanji perjanjian, bayi ini dipotong rambutnya, diputer-puter wadai jarit, wadai jarit. Umur pirang dina? Pitung dina, karena ada kalimat kullu ghulamin murtahanun bingakikotihi. Setiap bayi sing lahir dalam keadaan tergade. Karena tergade mulane kudu ditebus. Tebus karo apa? Bingakikotihi kelawan akekah. Kelawan apa? Carane kepriwe? Tutbahu anhu yauma sab'ihi, sembelihlah hewan akikah pada bayi umur 7 dina.
pitung dina ibune api kenge kabocah. Kaya gue ibune ngendika, "Mas nyong arep takon, napa Bu? Kan senenge kekah, kan urusane karo wedhus. Lah wedhus kan ora kaya pitik. Tegese larang regane." "Iya ya Bu ya. Juta-jutaan Bu ora kae." "Lah rejeki wong kan beda-beda. Kene wis kobol-kobol wingi kae babaran, metu duit akeh urung sing bangsane bayi sesar, termasuk kula. 7 bulan kurang rong dina kayane. Kula niki, ya mulane kayane 7 bulan kurang rong dina kula lahir bayi prematur kan duite akeh bayarane kae bayar rela larang. Lah nyong arep ngake kepriwe ya Mas? Pripun Bu nek mboten 7 dina?" Sayyid Sabik menerangkan, "Boleh pada umur 14 hari." Berarti apa? Rong minggune. Nek syukur-syukur nang semingguane 7 dinane lahir, nomor 2 nang 14 dinane. Nek mboten umur 3 minggu berarti selikur dinane kelahiran. Nek mboten rosan deleng tanggalan. Kapan pun boleh. Boleh Mas? Boleh. Wis tuwa gedhe kaplak nang wong tok kekah, ndak masalah. Gimu nggih? Ora masalah, tapi afdolnya umur 7 dina. Nek mboten 14 dina, nek mboten 21 dina, nek mboten sedurung akil balik, ewonten wis tuwa wis balik gedhe kaplak dikekah, monggo kersa. Itu urusane wong tua kagem anak, itu urusane orang tua untuk anak. Kenapa? Kekah adalah satu rasa syukur wong tuwa diparingi momongan. Ora kabeh wong niku bejane kados njenengan Bu. Gawe dadi. Kadang kala ora dijarek be dadi. Akeh wong kepengin duwe momongan 2 tahun, 5 tahun, 10 tahun kepengin duwe momongan. Nganti dibelalai bayar larang ratusan juta miliaran mung daya-daya kepengen duwe anak bayi tabung gas dan sebagainya, mung gara-gara kepengen duwe keturunan, kepengen duwe momongan. Mulane bersyukur sangat punya anak langsung dikasih oleh Allah tanpa hambatan, tanpa masalah, langsung dikasih karo Gusti Allah. "Gusti matur nuwun Gusti, terima kasih ya," diluapkan lantaran akeko. Satu, rasa syukur wong tua diparingi mo. Nomor 2, simbol sodakoan. Sodako mengamalkan daful bala wal amrod, penolak bala penyakit bakal lelunga. Nomor 3, mengamalkan al yadul ulya khairun min yadis sufla, tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah. Mentale masyarakat Karanganyar, mentale masyarakat Karanggedang, mentale menolong. As-sakhi qaribun minallah, qaribun minal jannah, qaribun minannas, ba'idun minanar. Wong sing dermawan seperti masyarakat Karanggedang, qaribun minallah, perkali Allah, qaribun minal jannah, caket kali swarga, qaribun minannas, caket kali tonggo teparo, ba'idun minanar, ado saka geni neraka. Allahumma. Kan ngaten, 1, sembelihlah hewan akikah pada usia bayi 7. Weduse pira? Anak lanang weduse, anak wadon weduse? 1, karena kita mazhabnya Imam Mazhab Syafi'i, mulane kita nang Karanganyar sampun jamak lumrah. Imam Syafi'i mengatakan wedhus loro bocah lanang, wedhus siji bocah wadon. Sayyid Sabik mengutarakan, karena Sayyid Sabik niku bermazhab Hanafi, boleh anak lanang niku wedhus siji. Tapi kita nang Purbalingga nganggone wedhus loro karena kita bermazhab Syafi'i. Umpamane angger nang Karanggedang ana wong tua ngekah anak lanang wedhuse mung siji, itu alasannya cuma 2. Siji, condong kepada mazhab Hanafi. Nomor 2, ngirit. Ngirit.
Kita di Indonesia mayoritas mazhabnya Syafi'i, mulane para ulama mengatakan ngendika napa nggo kekak anak, anak lanang wedhus seloro, anak wadon wedhus siji. Perkara 1-2 jangan jadi masalah. Kenapa? Inti dari akikah tadi saya utarakan. Inti dari akikah sudah saya utarakan. 1, rasa syukur wong tua. Nomor 2, inti dari akikah adalah akikah artinya memotong, memisahkan. Berarti nopo? Memisahkan karakter hewan dari anak tersebut, memisahkan sifat-sifat kewan sing ora duwe unggah-ungguh, sing ora duwe tata krama, sing nganggo karepe dhewek, kaya sifate wedhus, kaya sifate jaran. Jaran niku gagah tapi ora duwe agama, mulane ora duwe izin. Kenapa? Jaran nganggo kacamata, nganggo sabuk, nganggo sepatu ora katokah. Jaran wedhus ora isin ora apa, ora isin ora apa, wedhus arep metu cemendilan apa kae, arep ngising senggon-gon ora isin. Nggih, wedhus, pitik, ayam jago, ayam babon pada tumpak-tumpakan ora jago bul ora apa-apa. Wong kewan ora duwe agama, ora duwe isin, ora duwe agama. Mulane karakter hewan diketok, dipisahkan dari karakter anak-anak kulonjen nengan. Wis ngana mereka-mereka karena wite karena panggona ne sifate hewan. Anak ne bocah sing tekake kok hilang sifate hewan. Anak ne dadi sifate menungsa sing seutuhnya. Wong sing beragama, wong sing memanusiakan manusia. Duwe unggah ungguh tata krama. Allahumma. Gini nama gini. Nah, nomor 2, wayukhlaku memotong rambut. Umur pitung dina, potong rambut bayi ini. Karena ini diwacakna al-baranjen itu, diketok rambutnya. Dikunduli, dikunduli. Ini cara wong Jawa, di kanannya dilewi. Nah, dikunduli, mengko rambutnya dikurangi. Rambutnya ini pira gram-gramane, ditimbang gram-gramane, ditimbang rambutnya oli pirang gram, dikonversikan dengan harga perak. Segram perak regane pirak, mboten emas-emas kelarangan. Harga perak, segram perak pirang ngewu, pirang grame rambute pirang gram, tarolah kata 10 gram, segram perak regane 70, berarti niki harganya 700.000 karena olie 10 gram. Rambutnya umpamane oleh 10 gram dikonversikan dengan harga perak untuk sodakoan anak tersebut. Berarti sapet cilik, sapet bayi, wong tua mengajarkan senang sod. Nomor 3, wayusamma, berilah nama yang baik karena nama adalah doa. Asmo kinaryo jopo, karena nama adalah Allahumma. Ngaji mulutan gampang, bayi ini anak, dukun bayi ini anak, bahkan tanggal dina tahunnya anak. Gini mungkin ngaji perkara hijriyah Muharram niku anak ceritane, anak peristiwa Karbala 10 Muharram. Inilah yang menjadikan kenapa wong berbalingga nek bisa aja seneng-seneng, nek bisa aja hura-hura, nek bisa aja cara wong kuna, aja barang gawe, aja mantu nang wulan sura. Kenapa? Nyiroro kidul mantu. Ranana cerita kaya niku, wulan sura kenang apa wong Jawa, wong Purbalingga ngilari wulan sura barang gawe, ngilari mantu ana sing engko ana sing ora monggo kerso. Tapi wong Jawa ngertos kenang apa rata-rata wong Jawa wulan sura ngilari mantu, mergane wong Jawa kelingan ceritane Kanjeng Nabi. Jeng Nabi berduka 10 sura, 10 Muharram. Putu tercinta yang namanya Sayyidina Husain kepalanya terpenggal gara-gara konflik negara ora rampung-rampung, kepalanya terpisah antara sirah karo badan, kepala ning glundrung, sirahe glundrung aning lemah pada peristiwa kelam bersejarah yang namanya peristiwa Karbala. Mulane wong Jawa wulan sura gawe bubur abang, gawe bubur putih. Bubur abang lambange getih, bubur putih lambange balung, simbol bela sungkawa kepada putune Kanjeng Nabi yang namanya Sayyidina Husain, yang namanya Sayyidina Allahumma sholli ala Muhammad.
Mulane dokumen perkara Isra Mi'raj mung siji. Hijriyah saksine ana, buktine ana, muludan saksine ana, buktine ana, dokumene akeh, adibai sim tuturor kathah, tapi dokumen perkara Isra wal Mi'raj mung siji. Itu pun nang jroning Quran dibenarkan karo Gusti. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Dari ayat niku sing marai dadi barang muskil napa bu? Lailam minal masjidil haram. Masjidil haram niku teng pundi? Bobot sari. Oh Mekah. Ya, lailam minal masjidil haram, dari Masjid Haram sampai Masjidil Aqsa. Aqsa niku teng pundi? Oh, pinter-pinter ibu niki. Palestina. Lailam minal Masjidil Haram. Itu peristiwa mboten semalam, tapi ing dalem wengine Kanjeng Nabi. Ndak ada satu malam. Satu malam berarti maghrib tekan subuh niku sewengi. Waktu ini mantan omber, waktu ini mantan dawa, mboten, cuma berapa jam, 2-3 jam saja peristiwa niku. Lailam minal masjidil haram, ilal masjidil aqsa. Mekah sampai Filistin, Mekah sampai Palestina. Kalau kalimatnya lailam minal masjidil haram ilal Borobudur, sing gampang, lailam minal masjidil cengho. Cengho ya, tengkun di bobot sari, melebuni, Om repet, melebuni repet, minal miki, lailam minal masjidil cengho, ilal masjidil bobot sari, ilal masjidil karang, anyar. Itu gampang, kenapa? Waktu ini orang suwe. Tapi ternyata Quran mengatakan, Quran dawuh napa? Lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Mekah sampai Palestina. Ibu ini kepengen ngerti, jane sepira mas jarake. Dan yang jaremon ini kayak mustahil nganggo akali menungsa biasa. Dulu sahabat kok pernah bolak-balik Mekah Palestina, Palestina Mekah. Kok niku adalah sahabat jeng Nabi tumpak jaran paling hebat, jaran paling banter. Mien urungana Toyota, urungana Daihatsu, urungana mobil, urungana motor. Nganggone apa? Kendaraan paling cepat nganggone jaran. Jaran paling banter, sing numpak paling pinter kok kue bae numpak jaran bolak-balik Mekah Palestina, Palestina Mekah niku rong wulan pinten kue bae jarane mati 6. Saking apane Bu? Saking kesel, saking adowe. Kok Kanjeng Nabi dikatakan teng Quran lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Kata kunci apa pada kalimat awal dan akhir? Kalimat belakang linuriyahu min ayatina, tanda-tanda kebesaran saking Gusti Allah. Kalimat depan subhanalladzi, Gusti Allah kang moho suci, Gusti kang moho suci niku
mempertaruhkan nama sucinya untuk membenarkan peringatan Isra wal Mi'raj. Contoh, Kanjeng Nabi niku terima beres, sing memberangkatkan adalah Gusti. Tidak ada yang tidak mungkin bagi Gusti Allah, Maha Kuasa Gusti, Maha Suci Gusti. Contoh, angger kula ngomong semut, ibu ngerti semut? Semut sikile cilik apa cilik? Cilik. Cilik apa cilik? Semut karo kucing gede ndi? Gede kucing. Cilik ndi? Cilik semut. Angger kula ngomong semut perjalanan Cilacap Purbalingga, maos karang anyar Purbalingga perjalanan rong jam. Masuk akal napa mboten? Mboten. Sepira sikile semut ya nek numpak bis melaku. Secara logika ana semut ngomong semut, batir-batirku semut, aku nembe mlaku. Semut karang anyar dikandani nang semut Cilacap. Semut Cilacap ngomong, aku nembe perjalanan Cilacap karang anyar, Cilacap Purbalingga, maos karang rena, karang gedang, karang anyar 2 jam. Logika semut ora nyampe, tapi itu benar-benar terjadi. Semut nembe melakukan perjalanan antara Cilacap Purbalingga 2 jam. Kenapa? Semut emang gonang sakenyong. Berarti apa? Semute nunut. Kulo sing memperjalankan podo karo kelimat niki gampangane cara bodo nikito sedoyo. Kulo jenengan apa? Gusti Allah ingkang memberangkatkan Kanjeng Nabi terima. Kanjeng Nabi terima. Kata kunci di depan subhanalladzi, zat kang maha suci Gusti Allah ingkang memberangkatkan Kanjeng Nabi, ingkang memperjalankan Kanjeng Nabi. Kape mau betul mergane linuriyahu min ayatina, sebagai kulun jeneng ben ngerti tanda-tanda kekuasaane Gusti, tanda-tanda kekuasaane Gusti. Niki mulane perkara Isra wal Mi'raj sing mampu menjawab kudu logika, tapi adalah iman kulon jenengan datang Allah, iman kulon jenengan datang baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma kita sholawatan bintambah adem meniko karang gedang karang anyar gitu nggih, bintambah berkah karang gedang karang anyar, muga-muga berkah kita sedaya rezeki sing kathah berkah melimpah ruah. Amin. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyid Muhammad wa ali wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad kang madani tanpa ibu, tanpa bapa, tanpa garwa, tanpa putra, tanpa dulur, tanpa kanca, uga tanpa sapa. Gusti Allah ana kita kabeh kudu percaya. Sallallahu ala nabi sayyidina Muhammad li wa sah ajma'ina. Gusti Allah iku kuwasa gawe kewan lan menungsa, gawe langit lan segoro titahe maneka warna, gawe bumi lan wit-witan uga lintang lan rembulan, gawe makhluk pirang-pirang cacahe tanpa wilangan. Sallallahu ala nabi
sayyidina Muhammadin Enjang Jumat. Nggih. Jumat terakhir di bulan Rajab. Bapak-bapak ben dadi kepala rumah tangga sing insyaallah ora bakal kesatan duit, ora bakal kentengan duit, nginjang dinten Jumat, salat Jumat nggih, Pak nggih. Salat Jumat pada khutbah pertama dan khutbah kedua jenengan teng riku ndonga. Karo maca Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah diwaca ping 35. Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah. Ahmad utusane Allah, Muhammad utusane Gusti Allah. Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah diambal ping 35 nalikane dinten Jumat. Sing penting nang dina Jumat syukur bagi bapak-bapak karena punya yaumul mustajabah. Dina sing banget dongati japa landep, tambah lagi nalikane bapak sholat Jumat banget ing landep niku kapan? Nalikane khutbah pertama selesai, khatibe lenggah, Bilal Jumat maca sholawat. Di antara khutbah satu khutbah kedua, bapak-bapak padha ndonga kalih sembari niku diwaca nggih Pak. Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah, Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah. Ibu-ibu yo do maca kapan wance waya monggo, sing penting teng dina Jumat, bidha Jumat terakhir ing dalam bulan Rajab nginjang. Jumat terakhir nang dalam bulan Rajab nginjang. Mulane aja nganti rugi. Ada waktu yaumul mustajabah, ada waktu sayyidul ayam dina Jumat. Bapak-bapak lewi-lewi, yaitu antara khutbah pertama khutbah kedua, aja nganti rugi, aja nganti gelem rugi, manfaatkan semua waktu yang banget landep dungo diijabah. Ibu nggih, napa sing diwaca? Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah. Dinten Jumat nginjang maca niku, syukur-syukur bapak le maca pada waktu dinten banget dijabah, waktu banget dijabah antara khutbah pertama dan khutbah kedua di sela-sela niku jenengan padha ndonga lan maca niku, niku insyaallah dongane landhep. Allahumma Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah diwaca 35. Napa faedahe? Para ulama ngendika insyaallah nek niku diwaca tembus jroning ati, insyaallah setahun ke depan kula jenengan angel kon kesatan rezeki delalah ana bae min haitsu la yahtasib, rezekine Allah luas. Allahumma Allahumma sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in sallallahu wa sallam ala I'm
Ya Rasulullah.
kitab Hikam terangaken Al Imam Hatim Al-Asami Dawu Al-Ajalah Minas Syaiton. Sesuatu barang-barang sing terburu-buru niku rata-rata berarti ora kabeh nggih. Sesuatu terburu-buru senajan ora kabeh, tapi rata-rata ditumpangi karo sipate setan. Pekerjaan terburu-buru, melayu terburu-buru, walaupun kadang-kala niate sae, tapi nek terburu-buru nang kono juga ditumpangi karo setan. Motoran terburu-buru, iya mengejar kebaikan betul, tapi nang kono juga ada ditumpangi karo setan, tegese tingkat kecelakaan jauh lebih tinggi nggih. Layu banter kepadu kesrimpung tiba kerungkep, motoran banter-banter dan sebagainya, termasuk jenengan nyembelih niki terkadang terjadi nang masyarakat. Ibu ke delamaning bulan Ramadan kepengin buka bersama mangane iwak-iwakan. Mangane ayam-ayaman. Udu ayam berarti ya, wong ayam-ayaman. Jenengan kepengin sing ayam-ayaman gue, iwak-iwakan gue. Jenengan nyembelih ayam, Pak Kayim, Pak Kaum, tolong niki disembelihkan ayamnya. Yang ini sembelih nang Pak Kayim, nang Pak Kaum, nang sapalah, Pak Kiai sembelih. Tel. Terpotong sing penting khulqum wa mari antara dalane ambekan karo dalane pangan. Niki terpotong dengan baik. Cuma jenengan memotong sudah sempurna, Pak Kai memotong sempurna, sempurna. Terpotong kabeh urat-urate sing kudu terpotong, terutama khulukum karo mari dalane ambekan karo dalane pangane ayam. Terpotong bener, jenengan gletak-gletak. Mestine ayame klabrak-klabruk, klabrak-klabruk cengep. Kadar ayam mikih lah ya. Cengep-cengep. Megap, cengep, sakaratul sekarat. Tapi jenengan selek kepengin mangan pupu karo mangan brutu. Ayam lagi klobrak-klabruk urung mati sempurna, selek ora sabar. Walaupun lemotong bener Pak Kiai ne Pak Kayim lemotong betul sudah sempurna, betul, tapi jenengan sing ora sabar. Selek kepengin mangan ayam kok, selek kepengin mangan brutu sing empuk kok. Jenengan ora sabar, ayam urung sempurna lemate si mandan obah sidik-sidik, jenengan lebokna ayam maring banyupan. Selek ora sabar kepengin mangan daging, hati-hati. Terakhir matine ayam udu mati karena disembelih, karena matine ketilem dilebokna maring banyu panas, menjadikan hukume ayame dadi bat. Karena terakhir matine ayam udu gara-gara disembelih, tapi gara-gara ketilem dilebokna banyu panas. Akibate apa? Akibate getih urung rampung metu, getih esim ngecembong nang jero ayam, getih esim ngecembong nang jero daging ayam, muk jenengan dibersih daging kaya ngapa, dibersih kaya ngapa, digoreng, kletus, kesenggol balunge esi klicir getih. Jenengan mangan getih hukume haram. Mangan getih hukume haram, termasuk didih. Didih adalah getih yang dibekukan. Nggih. Kuwe gawene saka getih. Getih yang dibekukan berarti pada pemangan getih hukume. Nah, mulane kula jenengan ngerti matine ayam kudu sempurna. Aja urung mati wis dilebokna maring banyu panas. Ini termasuk kalimat al-ajalah minas syaiton. Sesuatu yang terburu-buru ditumpangi karo setan. Nyembelih benar, matine sempurna, tapi bisa haram gara-gara apa? Jebule pitik colongan. Nggih? Mulanya diperhatikan. Ada lima hal sesuatu terburu-buru tapi malah dadi apike.
Al-anjala minas syaitan, rata-rata barang kesusu biasanya kemerungsung tumbangi karo sifatnya setan. Ya, sekalipun itu apik, tapi ini kemerungsung kadangkala pikiran orang temata tumbangi karo sifatnya setan. Kadangkala kemerungsung ana sing kelalen, kemerungsung ana sing ketriwal, berarti ditumbangi karo sifatnya setan. Tapi ada lima hal, cara Al-Hatim Al-Asami menyebutkan lima hal ditumbangi orang tumbangi setan, malah dadi sunnah Kanjeng Nabi kesusu sing cepet-cepet dilakoni tapi malah dadi kebaikan. Apa bae? Ana lima. Nomor satu, it'amud dhaif, menyegerakan menjamu makanan minuman kepada para tamu. Tamu niku tekang gawa barokah, balik gawa dosane sing duwe umah ditibak-tibak na dibuang sak dalan-dalan. Mulane mulyakna tamu. Mulane niki nyong urung apa-apa wis langsung wedange metu. Niki panitia langsung praktek mulyakna tamu. Mangkana yu'min la rotine nembe tekak. Roti. Ki wong mandan-mandan abang ya stroberi lah. Ngrotine tipis temen rotine. Lah, mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jaruhu fal yukrim dhaifahu. Misale kaya kiye. Mien Imam Ahmad niku duwe tangga. Tanggane sinom. Jenenge bocah ya geduga ora pra yoga. Niki misale umai Imam Ahmad, daleme Imam Ahmad niki umai bocah nom-noman. Bocah nom-noman niku senenge ngeledek. Senenge ngeledek, senenge ngerjani. Diundang oleh bocah mau. Imam Ahmad rawuh teng riko. Ana apa Mas? Ora sida wis nganah rika bali maning. Ya wis bali. Hari kedua, Imam Ahmad napa? Kandani merek mendekat. Ana apa Mas? Ora sida wis nganah rika bali maning. Nyongkur ngundang. Hari ketiga, Imam Ahmad, napa Mas? Ya merek. Ora jare niteni yang renyong kan niteni. Mas Ulil, kandani ana apa? Ora sida nganah bali. Titeninge suka Mas. Imam Ahmad boten. Imam Ahmad, ana apa? Merak mendekat. Ana apa Mas? Ora sida nganari ke bali maning. Ya wis bali. Ora dendam, ora duwe rasa lara ati, biasa saja. Kon tekaya teka kon bali, kon rawu-rawu kon kondur, kondur. Hari keempat Imam Ahmad kandani ana apa Mas? Ora sida ana bali maning lar balik badan, tarik tangane karo bocah niki, Pak Kiai lenggak rihin. Ana apa Mas? Kula arep takon, takon apa? Jenengan tak kerjani ping telu ping papat, tapi jenengan orang niteni. Jenengan tak kerjani kon mangkat-mangkat, kon bali-bali, tegese orang niteni. Anu kepripun Imam Ahmad? Jawabannya gampang beliau, Mas tekan dani ya, gih. Angger aku nyawang kowe sing kaya kowe jelas, wong kowe perilaku ini kaya segandrok. Ngapa sih margi? Kowe margi kaya kowe jelas, nyong nek nyawang kowe. Nyong wis hormat karo kowe jebule karo ngormati. Kalau saya nyawang personal orang diri orang pribadi, jelas yang ada cuma lara ati. Jenengan wis tak hormati jebule orang ngormati balik, jelas nyong lara ati. Sebab apa? Nyong berharap-harap kepada manusia. Tak hormati kowe kudu ngormati, berarti berharap kepada manusia. Nyong awek kowe nek duwe ya kudu awe maring nyong, berarti berharap kepada manusia. Jelas yang ada hanya sakit hati. Mulane Sayyidina Ali dawuh, semua sakit sudah saya rasakan, sakit sing paling mendalam mendosol nang jero dada adalah sakit napa berharap kepada menungso. Jelas sing banget ing mendosol nang jero dada. Nyong wis hormat karo kowe Mas. Nyong wis bekti karo kowe, nyong wis apik karo kowe. Nek nyong nyawang kowe kudu bekti karo nyong, jelas nyong mung lara ati. Tapi ora, aku nyawange Gusti Allah, aku nyawange Kanjeng Nabi sesuai ngendikane Kanjeng Nabi, mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jarohu.
sapa wongi iman Allah lan dina akhir fal yukrim jarohu. Nyong mulyakna kowe ben nyong dimulyakna karo Gusti Allah. Kowe mulyakna nyong ya kena ora ya kena, kowe bekti karo nyong ya kena ora ya kena, sing penting nyong nandur sing apik-apik karo kowe, mengko sing bales Gusti Allah. Soale nek nyong ngarep-arep dihormati nang kowe jelas lara ati. Gina apa nggih? Sing penting nyong nandur rapik, terserah arep ngormati nyong ya ngono ora ya ngono, nyong ora urunan ora urusan ora urunan ora duit. Terserah, sementing nyong nandur apik-apik karo kowe, mengko nyong bakal diwales karo Allah sing apik, apik. Kowe ngormati ya kena, ora ya ora apa-apa. Kowe hormat ya ngono, ora ya ora masalah. Kowe hormat ya alhamdulillah berarti dadi bocah sing ngerti tata krama, ora ya ora masalah. Sing penting nyong apik karo kowe, mengko sing ganjar adalah Gusti Allah. Karena ndeleng Kanjeng Nabi mandang Gusti Allah. Satu, it'amud dhaif, menjamu makanan minuman dalam rangka mulyakna dhaif para tamu. Napa? Nomor dua, waqada uddaini, enggal-enggal ngelunasi utang. Enggal-enggal ngelunasi utang. Utang gue dibayar, dibayar karo duit aja dibayar karo padu. Ya, utang gue dibayar karo duit aja karo padu. It napa? Waqada udaini, utang duit, utang beras, termasuk utang puasa. Ki dalam ning bulan Ramadan, ibu-ibu kan kadang kala ana tamu tak diundang, ya. Ya, wis lunas alhamdulillah. Sing urung lunas dulu nasi ana tamu tak diundang sing mesti, tapi niku jenengan nglakoni kae niku lagi nglakoni ibadah. Mulane wong lagi kenang tamu-tamu kuwi mau ora kena maca Quran, ora kena salat. Wong kenapa? Jalani ikhlas sing seperti itu, kuwi lagi nglakoni ganjaran gede. Siji ganjaran gede, loro diparingi sehat karo Gusti Allah. Tandane sehat nggih Bu nggih? Tandane berarti sehat. Ngateni bune. Mulane nomor dua, waqada udaini, enggal-enggal nglunasi utang. Niki sesuatu terburu-buru sing disunahna karo Kanjeng Nabi. Nomor tiga, watazwijul binti, menyegerakan menikahkan anak wadon. Anak wadon yang sudah gede, wis ngerti bocah lanang, ya, wis ngerti bocah gandreng kaya ngapa. Apa bro? Watazwijul binti, menyegerakan menikahkan anak wadon. Bu, padute prawan mbok. Ada anak perawan cepet-cepet baguse dinikahkan. Apik lho nggih. Kenapa? Nek jenengan melas maring anak wadon urung bojo-bojo, terutama bapak, karena anak wadon bojo kuwi urusane bapak menjadi wali nikah. Mulane anak wadon diprihatini, bakal wani dawu amalan untuk menyegerakan anak ben cepet pikantuk jodoh, kuwi sing diwaca ya latif ya latif ya latif. Napa Bu? Diwaca cukup rosakake, cukup ping 10.000. Nikum bakal wani dhewe ngoten, ben anak wadon dipati cepetaken ketemu karo jodoh. Syukur-syukur anak wadon ya gelem tirakat dhewek. Nek mboten bapake sing tirakat, karena anak wadon anake bapak, mungko anak wadon bojo sing melepas adalah bapake minangka dadi wali nikah. Gino monggi. Watazwijul binti, menyegerakan menikahkan anak wadon. Anak lanang santai. Anu pikirane warna-warna. Anak wadon sing cepet-cepet nggih Bu nggih. Anak nomor 4, nomor 4 adalah watazwijul mayit, menyegerakan memakamkan jenazah. Tengriki pripun modele? Anggaran wong mati maghrib langsung dikubur apa datang enteni esok-esok?
Sip. Biasane wong sing ngenteni esuk satu ngenteni anak-anak kondur saking mriko-mriko. Dek, niki Bapak Sedok. Gusti Allah, Bapak Sedok. Pak, anu paman, tulung. Bapakku aja dikubur nek nyungrung bali omah. Ki berarti bocah sing ora bener, bocah sing ora bener nyiksa wong tua nang dhuwur bumi sing jenenge awak selek kepengin bali maring asal mula bukane asal bumi bali bumi ruh kondur marang Gusti Allah ngamalan bali marang awake dewek-dewek kemudian niki jasad bali maring lemah baleni roh nyawa bali marang Gusti Allah ngamal bali marang awake kula dewek-dewek nomor 3 jasad awak bali maring asal mula bukane lemah sing jenenge awak kuwe kesel darane ora kesel kesel mripat kesel mulane mulai lamur kuping kesel mulane mulai budek. Angger jaman nom-nom mantan nyong percaya ibune mbae pada munggang gunung temurun gunung ora masalah pelayon karo macan pelayon karo celeng babi hutan ora wedi-wedi mlayu pelayon kaya ngapa hebat siki barang tua mlayu nguber-uber putune kon adus wis megap-megap wis megap-megap jaman nom taya untu atos nyokot watu watune pecah barang tua untu nyokot apem untune copot. Untune sing sampot berarti kon pada kesel awake kesel jaman nom taya kaya Raden Pringgendani Prabu Anom Gatrut kaca otot kawat Bandung wesi driji gunting sikut petel kulit tembaga rambute kawat bendrat uyuwe bensin entute LPG kaya Raden Garut kaca sapa-sapa ditantang sapa-sapa diantem sapa-sapa dicotos jaman nom barang tua awake labu loyo awake kesel mulane awak niki juga kepengin rindu bali marang asal mula bukane bali ibu mlayu-mlayu ngendi-ngendi tetep jenengan kepengin bali maring umahe dewek senyaman-nyamane umahe wong tetep nyaman umahe dewek padha bae karo awak awak kesel nang alam dunya dijak maksiat dijak ini itu kesel awak nang alam dunya dijak ngerasani tangga dijak ini itu nyolong ini itu kesel awak kepengin bali marang asal mula bukane ibu asal Karang Gedang dolan maring Cilacap senyaman-nyamane Cilacap umahe wong tetep jenengan kangen karo umahe dhewek ngene wong nggih karena di rumah merasa tenang walaupun kur gawe karo pring blabak kaya ngapa umahe dhewek ati merasa tentrem ati ngerasa tenang nang kanak-kanak ora tenang nang umahe dhewek tenang padha bae karo awak awak kepengin bali maring asal mula bukane awake kesel mulane wadajhizul mayit menyegerakan menguburkan jenazah. Lah terus pripun Mas seperti itu kepriwe sih lah niku ngenteni anake kondur ini yang namanya adat mengalahkan syariat. Lah kudune kepripun wong tuwa pejahe kapan pejahe subuh ya wong tuwa pejahe kapan pejahe ngisa ya berarti ngenteni anak-anak bali ya tapi anak-anak kudu duwe acuan dikubur kapan paman ya paling esuk sekitar jam 09.30 esuk bocah sing pengertian ngomong ya sudah paman kalau jam 09.00 nyong urung gutul anjok ngumah dikubur bae engko nyong maring kuburane wong tua donga sak dhuwur kuburane wong tua tapi nek bocah sing ora ngerti agama pokoke aja dhisik wis nganggo pokoke ora aja dikubur nang nyong urung bali ngumah lah berarti wong kaya kue nyiksa karo wong tuane dewek gini mungkin mulane syariat mengatakan wadajhizul mayit menyegerakan menguburkan jenazah menyegerakan secepete menguburkan jenazah karena nyawa kangen karo pangeran amal kangen karo awake kulon jenengan dewek-dewek jasad kangen karo asal mula bukane asal lemah bali asal bumi bali nggih napa nggih nomor 4 wadajhizul mayit menyegerakan menguburkan jenazah terkadang nang Karang Gedang ana kalimat adat mengalahkan syariat contohnya apa contoh kula kali Pak Kapolsek Pak Wardoyo kali Pandan Ramil salat teng masjid Karang Gedang umpama salat soh pertama wonten Mbah Yai
Tapi Mbah Yai maju teng pengim maman. Otomatis sop pertama kan kosong gih. Lah kulo di sop kedua. Saya bersama Pak Wardoyo, bersama Pak Tentara di situ, Pak Babin, Pak Banbin, sangat ganteng riku. Lah kulo saking sopane matur karo Pak Wardoyo, Pak Polisi sumonggo. Monggo acung-acung monggo. Pak Wardoyo juga saya kali tiang-tiang sinten-sinten mawon. Masulin mon monggo, masulin mawon. Monggo Pak Wardoyo, masulin monggo monggo monggo, monggo Pak Wardoyo. Monggo monggo monggo. Tekan bubar salat mung mangga monggo tok. Ini secara etika Pak Wardoyo betul. Secara etika Mas betul, tapi secara agama hukumnya makruh, Pak. Hukumnya makruh kenapa? Berlomba-lomba dalam ibadah, berlomba-lomba dalam kebaikan. Kalau kita berlomba-lomba perkara dunyo mendahulukan orang lain, monggo. Ana BLT misale, wis dikad disit ngana sing nampak nyong esuk-esuk ora apa-apa. Apik. Tapi kan impossible. Angger perkara BLT ora masalah. Monggo jenang rin nyong esuk ora apa-apa atau ngesuk ora apa-apa. Ndak masalah, tapi perkara ibadah ndak bisa. Siapa cepat dia rosa perintah-perintah, angger ngajak, oke okay, ngajak beda karo perintah. Perintah ora kudu melu, ngajak wis mesti melu. Ngene monggo. Perintah kurang tentu melu. Contohnya Pak wong lamarna wong. Pak tulu nyung dilamarna. Nyung rosa melu. Angger melu gua ngapa perintah wong mangkat dhewe kabeh bisa. Kan bocah siki kaya gue. Loh, pangapunten. Kisah dari siapa? Nabi Adam. Nabi Adam kan cinta karo Siti Hawa. Demen karo Siti Hawa. Ngelamar apa ora Bu? Ngelamar. Ngelamar dewek apa perintah? Dewek. Perintah malaikat Jibril kon ngelamarna Siti Hawa. Padahal wong mung loro tok, Adam Hawa, Adam Hawa. Be perintah, perintah siapa? Malaikat Jibril, Bril tulung. Aku cinta kepadanya. Tulung dilamarna. Ya, bentu tulung dilamarna. Ya jenenge wong perintah, wong ya ora usah melu-melu, tulung ki nganan nyung dilamarna. Sing perintah ora usah melu jenenge perintah. Lah rata-rata bocah siki nglamar dilamarna wong tuane anake ngintil. Lah gua ngapa nglamar perintah wong? Nabi Adam niku seneng karo Siti Hawa, menikah dengan Siti Hawa ada lamaran dulu, khidbah namanya. Itu pun perintah kepada malaikat Jibril, Bril, tulung nyung dilamarna kaela, tulung dilamarna, lamar awe udut rong buntel misale. Misale ngaten misale, nggih, mulane niki, hari ini kan bocah-bocah padang lamar wong wadon, perintah jere perintah jebule sing perintah melu. Ora percaya mbok ya, mbok malah dilamar dhewek nang sing di. Kiyane ayu teng gunung dhewek lah. Ya mesale kan bahaya banget kowe, bahaya kowe. Bener kowe, mulane melu di awat-awati. Perintah beda karo ngajak, ngajak tentu melu. Ayo melu yo, melu yo ngene melu. Berarti ngajak. Wis ngono kae rika mangkat, berarti perintah. Beda perintah karo ngajak. Angger ngajak boleh, misale saya di sop kedua. Kosong sop pertama, nyong maju set. Pak Wardoyo tak lutik. Nah niki namanya ngajak, ngajak beda karo perintah. Perintah monggo Pak, monggo Pak, monggo Pak. Ini namanya makruh, nggih. Karena perkara ibadah siapa cepat dia, siapa cepat dia. Pada misalnya karo lagi wudu, kula badhe wudu, Pak Lurah rawuh. Pak Lurah rawuh karena kula Pak Lurah lebih tua daripada saya kan etikane mendahulukan yang lebih tua. Betul secara etika, tapi secara agama hukumnya makruh. Kutunya siapa cepat dia dapat. Wong perkara ibadah akhirat siapa cepat dia, siapa cepat dia. Dan nek perkara dunyo monggo kersa. Numpak bis misalnya kan perkara dunyo. Jagongan ana wong meteng, monggo monggo monggo. Monggo ibune sing meteng monggo. Napa kula pangku mriki? Dah. Nulung malah mentung. Nggih, niku nggih. Dadi ning perkara akhirat siapa cepat dia dapat. Ketone bener etika dan etika, tapi perkara ibadah mendulukan yang orang lain hukumnya makruh.
makro. Nek perkara dunyo monggo kerso, etika unggah unggu perkara sosial. Tapi perkara agomo siapa cepat dia dapat. Fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan, apalagi perkara ibadah. Gino wengi. Karena kalimat perintah karo ngajak hal yang berbeda. Ngajak berarti mesti wis melu, tapi nek perintah sing perintah urung tentu melu. Gino bonggi. Ngatan. Sing nomor 5. At-taubah minal ma'asi, enggal-enggal kulon jenengan padan jaluk ngapura karo Gusti Allah. Astaghfirullah. Baraya as Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihah. Allah minal khotaya, Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihah. Astaghfir Yeah.
sahul mukmin dungun iku gaman landep ngungkuli tajamnya pedang, tajamnya keris, tajamnya tombak. Dungo memang jalur langit tidak kasat mata tapi akan terasa di dalam dada. Luar bi ud'uni astajib lakum sopon dungun dijabah karo Gusti Allah lantaran ikhlas. Napa? Al ikhlas suruhul ibadah. Ikhlas niku ruhe ibadah. Gini mungkin mula kulon dungo kagem masyarakat karang gedang karang anyar sekitarnya. Mugo-mugo barokah sholawat, barokah rojab, wa sya'ban, wa ramadhan kulon jenengan pinaringono iman Islam. Tetepaken iman Islame, soleh-soleh hadhuriyae, berkah kathah lan rezekine, sakinah mawaddah warahmah keluargane, dipangapura dosa lupute, dikampangaken sedaya urusane, digawe padhang sedaya barang sing peteng. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ingkang mimpin donga ngarsanipun Simbah Yai Ahmad Salimi parengipun Mbah Yai kula aturi kanthi hormat ndongaken dhateng kula pribadi lan masyarakat Karang Gedang umumipun Karang Anyar Purba Lingga Singguyub Rukun Istiqomah Ibadah Rezeki Kada Berkah Keluarga Sakinah Mawaddah Warahmah Istiqomah Ibadah Bincang Pecah Husnul Khatimah. Allahumma ngarsanipun Simbah Yai Ahmad Salimi wekdal kula aturaken sumangga katur pangapunten Mbah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi ashabi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthanik. Allahumma ighfir lana wa li walidayna warhamhum kama rabbayana shaghara. Allahumma ighfir lana dhunubana wa ghaffir lana sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wa ansurna 'alal qawmil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna na'udzu bika min jahdil bala wa su'il qada wa tarqis saqa wa samadatil a'da. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Ya Azizu Ya Ghaffaru Ya Rabbal Alamin Ya Dzal Jalali wal Ikram. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi ashabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur nuwun. Aturan Simbah Yai Ahmad Salim alam sedaya masyarakat Karang Gedang. Mugo-mugo kanthi ikhlas sing manah dadosaken kaberkahan kita sedaya berkah mulia selamat dunia lan akhirat. Allahumma apat kula pangapunten dipangapunten nggih nggih. Insyaallah njenjang kepan pinarung kesehatan sakit panggi malih cara sanesipun kanthi langkung-langkung berkahipun. Amin. Apat kula pangapunten wallahul muwaffiq ila khamitarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.